Menewu nglipar sedaya lan sedaya para pepundhen lan salam taklim kagem kadang-kadang ing Pilangreja ugi matur nuwun katur Ibu Darmiati. Ibu Darmiati iki sapa to, Mak? Bu Darmiati iki ya piyai kene ning asta ning London kono. Ning luar negeri, ning London. Iki ngepasi kondur lan kepareng iki mau ngampirke kanca-kanca warga laras. Mula diaturke matur nuwun kagem Bu Darmi. Iya, Mak. Banjur iki ujube apa? Dalam rangka apa to, Pak? Ujube Pilangreja ngadani merti desa utawa rasulan. Oh. Rasul pisang reja nglipar. Ya, Rasul, Nduk. Kalenggan iki para pepundhen lan sanak kadang Pilangreja iki ngadani rasul utawa merti desa. Lah sing baku jupe wayangan bengi iki apa? Ayo dijupuk intisarine, munggo hikmah lan tujuane, Nduk. Sing mbok karepe iki kepiye, Mak? Nduk. Rasul utawa merti desa kuwi adat budaya sing ujube mensyukuri nikmati Gusti kang wis diparingake marang awake dhewe kabeh, utamane warga ing Pilangreja kene. Sawise taun-taun kepungkur ya warga Pilangreja wis keparingan sehat bagas waras tias bagya mulya lan wis kaparingan pirang-pirang rejeki lumantar wulu wetu kabeh wajib disyukuri ben kabeh dadi berkah, Nduk. Iya, Mak. Lan sing luwih wigati warga Pilangreja kejaba ngadani rasul nanging bengi iki uga wungon bareng-bareng nyuwun ana ngersane Gusti Kang Maha Agung nyuwun supaya taun kang lumaku iki warga Pilangreja tansah pinaringan rahayu wilujeng rancak nggone padha makarya. Para warga ugi saya wimbuh supeket rumaket sumuyuh caeka kapti guyub rukun samat sinamadan lan inggih kanthi semangat kebersamaan kegotong royongan menika mugi-mugi saged ambabar kanugrahan katentreman kabagyan lan kaendahan tumrap kita sedaya. Amin, Pak. Utaminipun dhateng warga Pilangreja saya maju dusune saya reja bagya mulya. Amin. Nduk, ujube kabeh wis diaturke. Nanging kejaba saka kuwi mestine Bapak ya almarhum Kisna Nugroho mbiyen ya asring ditimbali mayang ning Pilangreja kene lan sak kiwa tengening lipar kene iki, Nduk. Pramila kula ingkang pinangka dados wakilipun keluarga Kisna Nugroho mbok bilih nalika bapak kula anggenipun caos panglipur dhateng panjenengan sedaya menika kathah lepatipun saestu nyuwun pangapunten. Pramila matur ngersanipun para pepundhen lan sanak kadang lan ugi rencang-rencang karawitan warga laras nyuwun wekdal sekedhap kemawon kanggo sumene kintun donga kagem Bapak almarhum Kisna Nugroho. Mugi sawanipun Bapak kula dipun tampi sedaya amal kasaenanipun, dipun apunten sedaya dosa kalepatanipun. Mugi dadosna seda ingkang husnul khotimah. Khususan ila rohi almarhum Kisna bin Suparman. Al-Fatihah. Amin. Cekap matur sembah nuwun. Nduk kabeh wis diaturake. Lah saiki mung kari seneng-senenge. Caos panglipur dasari bengi iki Pak Lurah lan warga Pilangreja kepareng nimbali awake dhewe lan boyong kanca-kanca paguyuban warga laras. Lan iki ya ana bintang tamune iki. Ana bintang tamune, Mak. Ana. Wis ayo bintang tamune gek diaturi jumeneng. Monggo Mbak Tati lan Mbak Elisa katuran jumeneng. Monggo spote kanca-kanca. Suka maklipur
Nggih. Sowan kula macange Yulimbo. Sugeng dalu Mas Gading. Sehat to Mas Gading? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Piye rasane iki mayang bareng kanca-kanca le rawuh iki tumplek-blek saoke wong tur ngajeng piyambak niku kakean ibu-ibu lho. Saking tresnane karo Mas Gading iki. Luar biasa. Luar biasa pokoknya mriki, Pak. Seneng ora ana ibu-ibu sing nonton? Wah, seneng banget kula. Nggih nyuwun tulung ibu-ibu wonten ngajengan piyambak. Menawi saged radi mundur sekedik terus mbok menawi saged lenggah terus sing wingking saged ketingal ngaten nggih. Saged ningali leres nggih Pak Bu nggih. Nggih niku sampai menek-menek niku se wingking mesakake. Muga menek-menek pas kepoyo wah ora. Lah ya mesakake sing ngisor ya, Mbak. Ya nek umpamane arep nek ajeng lenggah alon-alon nggih mengke ndak nglingguhi kancane. Soale iki wis ra iso obah Ra iso obah saking lepet-lepetan pengen delok Mas Gading jebul baguse ketho wis do dirasani ibu-ibu. Wih to Mas Gading jan bagus gak suarane wis apik suluke barang. Gemes ya Bu. Carane nek duwe anak kaya Mas Gading piye rasane? Wah, bombong seneng pengen jiwit ya Bu. Kok duwe anak to? Aja lah aku nek dijiwit semono kae ya biru erep awake. Lah iya, ane saking bombongnya saking senenge kok karo Mas Gading. Ya luar biasa ya sing nonton diane tumplek-blek. Oh iya tumplek-blek. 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 Blek-blek-blek-blek. Ora black nek black iki wadah kerupuke lho. Lah iya maksudku kuwi saking akeh menika dilalah streaming nggih kathah penonton wonten Pilang Rejo Melumpuk. Sedoyo wis ra ono sing absen iki carane rasulane sukses iki. Saoke wong nggih luar biasa Pak Lurah. Lan terutama sing saking Jakarta Ikatan Keluarga Pilang Rejo ya dari Jabodetabek yang rawuh sini memberikan support besar. Ki bukti ya Mbak, mbok merantau tetep eling karo desane dhewe. Terus Bali rene. Bali rene ora kok mulih ya meneng ngongkang-ngongkang ora. Ana acara apa ning desa ya urun ana duit ya duitnya. Ana tenaga ya tenaganya. Buktine Mas Gading door press sak oke-oke. Nggih, door press. Luar biasa. Niki nggih nganu Mbak Elisa ngaturke panuwun katur Bapak Gubernur melalui Kundo Kabudayan Daerah Istimewa Yogyakarta atas fasilitas pewayangan malam ini. Nggih, matur sembah nuwun. Bapak Gubernur disupport menika. Nek mboten disupport mangke ndak wayange saya mengkeret saya meredup. Nek disupport karo Pak Gubernur kan ning ndi papan berbagai titik dalange sapa wae sing penting wayangan. Ya, ning Jabodetabek nek awak dhewe wayangan ya Mbak, dalange sapa wae wonge mesti do melumpuk nonton. Kan paling akeh saka Gunung Kidul. Wis saoke wong kuwi saestu. Buktine mereka berarti semua mencintai wayang kulit, mencintai budaya. Nah, kowe urung apa bage binage apa-apa ngono lho. Kowe omong terus ora kena diselani kok. Mbah aku nek le mayang Mas Gading iki bateraiku carane biasane mung siji iki baterai papat. Pret. Lah ya mulane aku mengenggi wae wong ra entuk nggon kok ket mau. Ya saiki tak wenggon no. Aku tak omong. Gedene semono mosok ora oleh nggon. Lah ya to Mas. Ayo. Piye? Kepiye gede apa cilik? Wis manut. Aja dadi rawani. Sugeng dalu menika Mas Gading, Mbak Limbuk, Mbak Sangi. Sugeng dalu Mbak Tatin. Sak menika sampun mayang malih. Sampun kendel. Alhamdulillah. Biyen gek cilike anggur weruh wiyaga apa sinden Mas Gading langsung mlayu bablat. Isinan biyen ra nyangka babar belas nek saiki kok dadi sakmene gedene wis iso mayang. Lah iya. Nyuli bapake. Kowe ya tau ngedusi Mbak biyen. Wis tau. Kelingan ora Mas? Wah, kelingan ayo. Mbok aku didusi meneh kala-kala ki. Waduh, nek saiki didusi tak
ya ngerti ya ta jaman cilike. Nek biyen Dik isih cilik tak nggo dolanan ra apa-apa. Apane sing nggo dolanan? Ciduke iki lho, Mas. Oh, lah ra ngono. Aduh, ra. Piye lek mau ngedusi gebyur njupuk sabun. Alah bagus tekan dhuwur medhot. Aku nek ngosoki nganu kok telaten. Nek ngosoki karo ditapuki kok aku ki. Ha ngene to. Ngono. Salah. Ora ya kae iki ora tak tapuk mergane iki tanda sayang iki kan warna-warna. Ono iki kang saking biyen nggih cilike jan ngeyele ra jamak-jamak. Saiki wis gedhe, wis mayang, wis bagus, wis metu brengose. Lah nggih. Brengos wae ora. Lah yo jenengan isin meneh iki isin meneh lho, Mbak. Kok malah ambruk? Apa? Kok malah ngambruk ngapa? Ora apa-apa. Ya kuwi kan wis metu brengose mau lho. Ha iya lah. Madhep rene lah. Lah to. Heeh to. Ana brengose tipis-tipis. Ana. Iya. Ana sing kandel barang rambute kandel iki. Rambut iki lho ngene iki tutupi blangkon ora ketok. Oh, rambut. Rambute kandel. Nek rambut dhuwur jenenge rambut. Terus nggon kene nggon mripat jenenge apa? Alis. Terus nggon iki heeh. Terus nggon kene Sorirom. Brengos. Terus yo ngisor lambe. Apa jenggot? Heeh, terus nggon dada. Apa ora ngerti aku? Simbar. Simbar. Simbar terus ngisore. Sore wulu cumbu. Wulu cumbu iki ngendi? Iki lho, jempol. Aku ora mampir terminal. Wis ora rasah. Arep tak warai kok malah ra gelem. Semoh aku. Ora gelem. Rame iki nek ora rame ora apa-apa. Lah ngapa maksudnya nek dhewe-dhewe gelem ngono apa? Ora iya no. Weh, Ora ono sing ngerti kok. maksudnya ya gelem karo aku. Ora. Piye ta? Ya wis sanane ngono wae. Saanane nek gelem ya karo Mbak Elisa iki, Mbak Elisa ya urung duwe bojo. Wah yo adoh banget. Nek ora ya ditawakke ibu-ibu sing ajeng duwe mantu Mas Gading monggo. Monggo Bu, menika tesih legan. Bobote piro? Maksudnya kok tekan bobot? Lah yo ngono tak tawakke ngono lho, tinggi berapa, berat badan berapa, ngono kan sing ceto to ben komplit ngono lho. Nek Mas Gading dhuwure 100 piro, Mas? 170. 170. Telu sekitaran semono lah. Wih dhuwur banget. Ya. Berarti karo awak dhewe wis ngungkuli ya. Mongko pas mbiyen jaman supet kae sadurunge supet tuh alah isih samene saiki wis ngungkuli ya. Kandhani saiki wis ana brengose kok ya. Statuse wis cewek terus. Lho lah kepiye to? Ya wis wayahe kok ya Sas. Nah, iya. Kowe kuwi sing wayahe kok urung ndang. Aku ora kesusu kok. Kowe selak pengen nyumbang apa piye? Kok nek silak tuwa lho Sas. Ya ora apa-apa. Ini derek ndedonga kagem masyarakat Pilang Rejo. Mugi sedaya tansah pinaringan sehat. Amin. Lancar rezekine. Amin. Panjang yuswa. Rezeki ingkang berkah barokah nggih. Amin. Mugi tansah guyub rukun ngenten iki lho Pak nggih. Dadi ora gontok-gontokan najan to ndelok uwel-uwelan ngene ning tetep oke. Tetep oke. Sing do merantau ya paringi sukses. Amin. Ning manggon perantauan paringi dhuwit sing akeh, bali iso mulyake wargane. Amin. Ngono. Apa nek sing urung didongake? Nganu pedagang. Pedagang. Paringi laris anggone dedogongan. Amin. Apa? Dedagangan. Anggone dodolan kok Dodolan ding. Nah. Dodol sing jemek-jemek lho. Ya kan kan dodol tok iki dodolan. Dodolan. Dodol ora dodol. Dodol. Dodolan. Lah nggih. Sing petani. Hah? Sing petani paringi subur tandurane. Amin. Mulai samurah tur didol ya laris tandurane. Terus apa neh? Sing pegawe ya paringi munggah pangkate. Sing do durung kagungan pedamelan nggih mengke paringi lowongan, paringi pedamelan. Amin. Sing dorong duwe jodoh termasuk aku dhewe. Ndang entukno jodoh sing pas. Nek ra pas kan ndak dadak ganti to.
Kok kaya klambi wae. Apa-apa iki kudu pas. Lah iya to Mas Gading. Soan mriki Pak Lurah, nggih, Pak Naryo lan sederek-sederek sedaya mawon. Menika mengke ngaturaken panglipur setunggal mboko setunggal. Mau sampun kathah layang-layang kangen. Saking warga mriki, saking panitia lan saking WhatsApp nggih wonten. Monggo Mas Gading niku banyak surat-surat dibaca. Niki kathah mbok dibantu membacakan, Mbak. Kula, Mbak. Oh iya le. Niki 3 mawon pun. Pun mboten napa 3 mawon niki. 3 mawon tok pilih sing tipis-tipis iki. Ora. Sing kandel deleh kono. Ora iki lho. Kok cuk ngono kuwi. Ra ngono kowe mbiyen ro bapake wis kaya ngono saiki genten nek Mas Gading iki sing calcul ngono lho. Iki anake mah luwih parah bang bapakne. Lah piye? Iki sakmono wis mani wae nek bapake gak rek jek tepo-tepo nek iki. Aku ora. Wis apal kok. Iki langsung dasdus. Apa kuwi? Apa-apa nek ra ngelingi mbiyen bapake ngenehi rezeki wis tak pites iki. Waduh. Sia-sia. Ayo dipites semono kuwi ya cadel tenan aku. Nggih, nika request lagu. Request lagu Saking Bapak Sumarlan, nggih. Ngesti Wiromo Bekasi. Nggih. Nderek nyekar Nyidam Sari Mawi Bowo. Bowo. Nggih, berarti mengke kalih nyekar kiambak mengke. Cek dibuka sik piro? 100.000 rupiah. Laris laris manis. laris. Lagi nggonku kandel, Mbak. Wah, iki mateng jan mateng iki. Nek abang iki mateng, nek biru urung. Mentah. 5. 5 Yo sapa? titip. Oh iya, siap. Siap angger nggawa ngono siap. Iki yo kur nggawa tok kok dibagi sakmene kae yo. Minta lagu Caping Gunung Mbak Tatin, dar kowe dhewe. Ah ditik tak pek aku dhewe. Ya mbok nek kowe tegel sakmene kanca-kanca warga laras rambok bagahi ya nek tegel ya kono. Apa-apa aku tegel kok. Wingi ana kasus nek ning nggon aku kono sinden nek do milih ana dhuwit kudune dibagi-bagi kancane gawa dhewe. Jare ra iso beol. Oh. Pingin ndi? Nggonku kono. Ora nggonamu aku ora kok. Dadi aku tetep lancar. Kagem Simbok Sulasi Danyangan ugi kagem Bapak Lurah Bilang Rejo Bopo Sunario sak perangkatipun selamat merayakan bersih Deso Bilang Rejo mugi-mugi Deso Bilang Rejo warganipun tansah guyub rukun subur makmur adem ayem toto titi tenterem. Amin. Sehat bagas waras. Amin dari Subandi di perantauan. Ya, amin. Matur suwun Pak Subandi. Terima kasih Kang Pak Salato Subandi. Sewu. Kang Salato Sewu, yo liyane ya. Nggone Mas Gading dulu. Nanti ini aku masih satu. Oke. Ayo. Iki riyen. Ya. Yo maca, Mas. Yo. Ora meneng wae. Ayo. Yo. Saking kula Ibu Darmiati nyuwun mawar kuning kagem sedaya pamirsa. Salam budaya. Salam budaya. Buka. Nggih. Saiki transparan kok. Kepareng Lek buka nyawer iki nang dhuwur. 100.000. Oh, nggih, matur matur sembah nuwun. Sembah Mawar mawar kuning. Seniki wonten malih Pak Dalang minta lagu Gubuk Asmara yang menyanyikan Mbak Tatin yang boys. Welelelele. Mobloh tur aku seneng. Ya lah. Kandhane kok do ngeyel. Wis nyanyekno kabeh sewengi dari anak perantauan. Pak sama saya Hardiono. 100. Ah, mayan. Nyo. Oke. Aku tok wis 600 iki ya. Wis, yo. Ana meneh Mas Gading itu. Tesih kathah niki. Siap. Saking paguyuban Bagas Waras. Nyuwun ning Caping Gunung Jenggleng. Lho niki ingkang nyekar Mbak Tatin. Wah iya iki. Lho Tatin meneh. Iki kelakon sewengi mumpluk lambene iki. Tatin to Tatin. Kandhani big is beautiful. Apa? Big is beautiful. Hah? Hah?
Lemu ajar bahasa Inggris ki ndi? Lah apa? Bener ora? Inggris Mbok, aku cara ya ora ngerti kok. Inggris cara sentolo. Lah apa nek Big is beautiful. Hah? Beautiful. Beautiful. Kur dicepet ke. Iya ngalah. Sampai gunung. Piro Mas? Oh iki sih. Dari siapa? Paguyuban Bagas Waras. Heeh. Parang nyawer 200.000. Matur sembah nuwun. Paguyuban Bagas Waras. Nggih. Niki atus enten malih, Mbak. Napa malih? Katur dalang nak Mas Gading nyuwun bawa sinom patijono bablas ladrang rujak jeruk. Saking Mbah Jo IKPR saking Parantau. Perantauan. Ah niku bawa. Wah aku rasa le maca iki. Piye? Aduh. Nah niki. Ayo, to. Piye? Iso ora? Bawa dewa. Bawa dewe. Bawa dhewe. Nggih, Mbah. Oke. Mbah pas apa? Mas, sapa iki jenenge? Mengke saged Oh, ninggal. saking Mbah Jo, nggih. Nggih. Transparan kita buka semuanya ya. Ya, transparan. 200.000. Tur nuwun. Liyane do ngitung iki. Niki tes enten malih. Wonten sinten? Sugeng dalu bucange, nggih sugeng dalu. Kula nyuwun gending podang kuning sing nyekar Mbak Tatin. No tatin meneh. Saking Gito. Terus sinden 8 mulih wae iki yo. Totan tatin. Aku yo tak mulih wae nek ngono. Aku ora tau tawa do milih aku dhewe lho. Iya ya. Iya ya, soalnya gede dhewe aku. Dadi ketok Ya dhewe. mbah iki. Kodamu apa to jane? Hah? Kuwi do tergila-gila semua. Kodame kolor ijo. Niki dari Pak Putra Dikari Gino Nggih. Baladewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu anak Mas Gading Pawukir. Sugeng dalu Pakde. Ye, derek mangayu bagya anggenipun Desa Pilang Rejo nglipar merti dusun. Mugi masyarakatipun tansah toto titi tentrem kerto raharjo. Amin. Wonten tali asih menika sekedik mawon kalih yuta. Sekedik mawon kalih yuta. Setunggal yuta kagem sederek-sederek warga laras ingkang kula tresnani. Setunggal juta kagem anak lanang Ki Gading Pawukir. Masuk Alhamdulillah. rekening, alhamdulillah. Request langgam rengu digarap langgam lajeng didangdutake. Please tolong Mbak Agnesia Nandasari. Wah, niku. kanggo. Akhirnya dudu Mbak Tatin. Wis ora Mbak Tatin meneh. Tetap guyup rukun kompak solid warga laras seutuhnya saklami-laminya amin. Amin. Saking Putra Dikari Gino Baladewa. Nggih, sempan won. Apa meneh Mas? Iki kesehatan saking Mbah Warno Warinem Dul Sumur. Dul Sumur. Nah niki terusane. Oh ya. nggih. Ngersake lagu Podang Kuning lho, Podang Kuning meneh. Kuning loro. Nggih. Iki pira kuwi Mas ayo? Oh, sik. 100. 250. Oh, 250. 250. Dan luar biasa. Bangun. Piyayi kene iki nek nganu ya nyuwun lagu ya langsung cul Nggih, rawel. Langsung cul rawel. dongake sinten kemawon ingkang sampun request dilalah menika sampun paring rejeki mboten lokak tambah kebak paringi berkah salami-lami ya. Amin. Tikel teko engko ngenai 100 ya mulih go sak yuta ngono ya Amin. kira-kira Amin. 10 kali lipat mulih. Iya. Nah. Sama- Monggo ingkang badhe nyawer mengki tasih wonten wekdal nika. Alah. Nek kepengin 100 dadi sak yuta monggo ya ya. Malah kaya apa. Mbak Capeng Gunung dulu ya, kita kasih Ini kita senten setunggal melih. Oh iya, Terakhir. sisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Minta lagu Tiwul Gunung Kidul Ya. saking Bum Desma Batur Agung Lipar dengan unit usaha 1 UPK DBM 2 BMT Batur Agung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Ingkang nyekar Mbak Tatin. Oh iki. Ki Mbak Tatin Nah, iki. nek kuwi gawe-gawe nek sing kuwi kari dhewe gawe. Iki lho. Endi? Ndelok. Iki lho.
Ndi ana to? Sing nyekar Bro Pastiwi kalian Mas Gading ngono. Ora. Genah iki lho, Mbak Tatin lho. Gawe karepmu. Ben mumpluk sisan. Ya capek gunung sisa jumboh mendoakan. Apa jenenge Merti Duson, mangke nglendongake nggo parian. Nggih. Nyepakake siji-siji, sinden-sinden. Yo. Sopo sih? Kamu. Tatin iki lagi dadi bintange iki, role. Lagi ngerol iki. Engko rol depan. Paling banyak apa kaya banyak? Paling banyak, tak kira kaya banyak. Ya paling banyak, ya kaya banyak. Banyak nyosor sapa? Lah sapa sing gelem disosor? Dalange wet. Oh kalau ana sing aku ngono lho mburi. Sapa? Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Nggih. Caping ngono sampun dipinangkani. Nggih, sampun. Wah, jan oke. Luar biasa. Melumpuk kabeh. Lumpuk. 1000 Berkah barokah pokoknya. Ya. Ya paling oke 1000-an nggonku. Hah? Sek 50.000 karo 100.000 neh ke nggonku kabeh. Nggonku 10.000 10.000. Kandhani lakone bengi iki lagi taten. Wah, iki kelebon Apa? layang lagi nih. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iku wis tak waca urung ya? Urung ketoke. Sugeng dalu warga laras ugi Dik Gading nyuwun lagu aja dibanding-bandingke. Waduh. Nggih. Saking Mbak Yustiningsih matur nuwun. Nggih. Siap. Lagu Dibuka, Mas. 100.000. Nggih. Mbak Agnes no. Serok Yuto mau Pak Putra Dikari. Saiki selanjutnya kita Tampilkan dulu Iya. ya Mbak Agnes ke muka. Mbak Agnes. Nanti ketemu sama Elisa Tatin lagi. Setelah intermezzo Mbak Agnes adalah lagunya adalah Rengu. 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 Iya. Agnes dhewe. Heeh, Agnes. Yuk disepoti Mbak Agnes. Monggo sepoti. Nggih, sampun dipun pinangkani saking Pak Putra Dikari, matur nuwun. Makasih Mbak Agnes Yanandasari Nuring Tias menika Mas Matur sembah Gading. nuwun, Mbak Agnes. Menika mbok menawi saged nyawiji kalih kita semua di panggung Bapak Lurah ya. Nggih. Ya, Pak Sunaryo. menawi wonten pangandikan terus nanti habis itu yang dinanti-nanti adalah door press. Iya. Oh nggih, niki kan sekalian minangkani Bu Darmiati Mawar Kuning. Mawar Kuning nggih Sepote, untuk nggih. menghormati Pak Lurah nggih. Nggih matur nuwun 2 menit nggih. Wis maju. Ya wis. Korong menit mawon to Pak. Jenengan ki arep tak nai Ampun, spot rong kok menit. kesusu lho. Niki dikai spot mboten? Ora sah. Ora sah ya wis. Bras-bras kaya Pak Lurah langsung. Cus. Kula tesih nggadahi tugas Napa, Pak? door press. Door press. Door press. nggih. Door press. Sisa-sisa tadi sore. Oh, ngaten. nggih. Nggih, Sisa. Nyuwun tulung nggih Bapak Ibu sing duwe kupon didelok. Kula meng bacake ping pindho nek jenengan oleh jenengan pendet teng panitia belakang clear. Nggih. Dicatet tenanan, disiapke saiki. Monggo. Panitia? Cocok. Nggih. Mbak Tatin mendet 5 lembar. Ya. Mbak Anissa mendet 4 lembar. Nggih. Wah, door press. Door press. Aku ora entuk kupon ya, Pak. Oke, sing siji kambing keri dewi. Yang hadiah utama nggih niku kambing. Hadiah utama kambing. Nggih. Monggo Mbak Tatin. Mbak Tatin 5 lembar. 5 lembar. Merem Pak, merem apa melek? Diocak-ocak. Sik. Adepe nendi? Disiapke. Yo, mono bapak-bapak Kuponnya iki Satu, disiapkan. 2, 3, Iyo. 4. 5. Alah goda lho Pak. Kok dong godani aku to mbok aja ngono kuwi to. Ah.
Oh. Yes, aku Dibacakan. 4. Oke, Mbak Elisa ambil dulu 4 ya. 4. Kok numpuk? Siji. Loro. Numpuk 3. 4 sudah. Mbak Tatin dulu dibacakan. Siap. Hadiahnya TV. Sekarang hadiahnya TV nggih, Pak Bu. Hadiah TV. TV plat dicatat, diling-ling. Oke, saya bacakan. 0 Kosong 8 2 5. 0825. 0825. Dicatat Pak Panitia. Catat, Diambil di nggih. belakang nggih, TV plat. Ada? Oh, Diambil di panitia, mboten mriki Mas. nggih, niki nya. Langsung panitia nggih. Niki. Terus Lanjut. hadiahnya niki napa niki Pak? TV. Setrika. Yo, Setrika. Yang kedua. Setrika. Aku sisan kabeh apa diselingi Elisa? Mbak Lisa. Yo. 1 5 6 siji 5 6 1500 sewidak enem. Ada Tapi Mbak Lisa. 1566. 1566. Enten mboten? Gosokan. Ada gosokan Nggih, lumayan siap Bu. Nom. Diambil di belakang. Guys, Gosokan meneh. selanjutnya gosokan meneh. Nomere 0366. 0366. 0366 monggo dipendet. Diambil Ke di belakang. panitia di belakang clear. Lanjutnya kosong Gosokan meneh. gosokan meneh 0334. 0334. 0334 0334. diambil di belakang panggung. Terus ceret. Pak, apa namanya? ceret. Di cerete. Lagi. Wah, nek aku ceret yo hadiahe aku. Aku wedhus. Oke. 2302. 2302. Ono ora? Enek ora enek pokoknya nenten Tak buri. jupuk teleh mburi nggih. Termos. Termos 0309. 0309. Diambil di belakang Termos. Termos lagi. Oke, termos lagi. 0829. 0829. Terima kasih. Diambil di belakang. Terus pinten nih. Lho engko luwih saka 10 iki ya. 2398. 2398. Ya, yang ketinggalan bisa lihat live streaming diundur ke dikit. 2398. Satu lagi. Apa iki hadiahnya? Apa Pak? Niki ora ketok. Raket oh dibungkus ya. Ini sewah nih. Oke. 0367. 0367. 0367. Muga-muga entuk ge entek ya. Maneman nek Cik. Terus kipas angin. Entek Pak, ampun telas Pak. Telas. Tasih mboten. Kok entake wektu Mas. Weduse kapan weduse? Mengko. Oh, mengko. TP plate wonten nggih. Pun, songo Wedhus. niki wau. Wedhus. Kapan Pak? Jenengan ki get-geti masak sakniki oleh Niki wedhus. sing entuk wedhus. Yakin? Yakin Pak? Tahun kelahiranku. 19 Ini ora 1977. 1977. Oh, Konten diambil di belakang. Ngapus. entuk wedhus. Wedhus. Ayan. Isih pira, Pak? 1977 kapat kambing. Dapat wedhus. Isih pira niki? Wedhus. Wedhus. Ah, 5 lagi, tinggal 5 lagi nggih. 5 lagi. Selesai. Monggo, monggo. Mas Gading ngambil lah. Mas Gading ngambil 5 ya. Yo, ambil 5. Nanti tak kasih aku tak bacain. 5. Ya. Ndak ora Satu. sida wayangan, 5 lagi rampung. 2, 2. 3, 4. Yang merasa 5. merasa Oke. punya nomor menghubungi panitia di belakang clear.
Sudah. Dah. Nyasa. Yo, selanjutnya. Yuk. 1961. 1961. Selanjutnya 1107. 1107. Oke, selanjutnya. Yo. 1468. 1468 Kelamet, Pak. 1468. 0452. 0452. Terakhir. 0748. 0748. Jam tangan rolet. Wah, elok. 0748 sinten menika ingkang angsal. Monggo menghubungi panitia kemawon. Matur nuwun nggih, ini kelebihan 2 menit ternyata 4 menit. Enggak apa-apa, santai saja, Pak. Matur nuwun, terima kasih. Jenengan ajeng ten pundi? Nyanyi riyen kok, Juk. Mriki, Pak, ten tengah, Pak. Nggo. Nyo napa lagune, Pak? Lali janjine. Lali janjine. Spesial. Tak ngomahi wae. Hah? Gandeng ora iso nyanyi ngomahi. Oh, lanjut titip ya? toh, titip. Siap. Saged mawon. Saged ta Mas? Saged. Nggih. Kula kesupen pindah malih. Kula netepi darmaning tiyang sepuh Pak Seno Nugroho. Kala rumiyin weling dateng kula. Mas Lurah, so nek anakku iso ndalang tanggapen. Alhamdulillah dalu menika kula pun nanggap Mas Gading Pawuken. Caripun Pak Lurah, nggih. Muga-muga nek masyarakat Pilangrejo seneng sesuk nanggap meneh. Amin. Ngoten mawon Mas Gading matur Nggih, nuwun. Pak Lurah matur sembah nuwun. Nggih, Pak. Ampun lali jare Lali nek titip yo titip. Nek nyanyi dhewe. Iso ditagih. Titip kok. Mengko ndak lali janjine. Aja lali janjine. Nah, nggih. Oh, nggih. Padha ya Pak. Lah Matur nuwun, alhamdulillah. Pak. Nggih, berkah barokah. Laris manis bilis. Bilis-bilis. Tukon bobok, tukon pilis. Laris. Niki masuk lagi Oh nggih, sinten? request lagu dari Sri Sunarto IKPR Gubuk Asmoro. Nggih, Gubuk siap. Asmoro. Lali janjine bersama Mbak Ika Suhesti dan Bu Neti Sulandari. Yo, Oke, maju yo. sekalian. Ayo, Mae. Di spoti Sepotek kuwi mah nggih, Mas. Sekalian. Langsung. Anu apa? Oh, mawar kuning. Mawar kuning. Ya, iya. nggih, monggo spoti. Was
Nggih. Selamat malam. Selamat malam. Selamat malam Mbak Mas Rika Gading. dan Bu Neti. Iya, selamat malam. Selamat malam. Ibu Neti apa Mae? Mae. Sing positif. Sing positif. Positif Mae. Oh lah iya, biasanya Mae kok terus Nggih. ibuke. Lah nggih. Enek ngundang aku piye? Tante. Kakak. Oh, kakak. Main ketok enom. Ayo. Ayo. Kakak tua ya. Kakak tua. Ora apa-apa Enek jangan ngundang ngundang. Mbak Tatin piye? Mbok De. Simo. Ora. Simo. Sapa? Mbah. Oh Simbah. Ora apa-apa tak berkahi le. Ah iya. Nggih, Mbah. Tuwek men ya. Nggih. Pamundutan Pak Lurah. Lali janjine komplit sak bawane sekong Pak Geter. Oh, anggitane Pak Geter iki. Dibaleni, didudah meneh. Oh. Ya giliran ya. Ya. Dina Minggu kang tak anti wes Siji ya. Kowe loro, Bu Neti loro. Dina Mbak Tatin siji wae. Spesial yang belum maju dua-dua. Oh alah. Mbah Pras. Nek mlaku kesandung kabel. Kok mbah to? Kok ya aja mbah. Terus apa? Tante. Wah. Jan. Ben aku ketok Wah, Mas Gading ngomong nenek moyang lho, Bu. Aja kok menawa direwangi dandan kok nenek. Wah iya. Nganu, tante berarti ya. Tante Pras. Tante Pras. Cantik sekali. Cantik sekali. Kayak bidadari. Kayak bidadari kesleo. Ngece tenan nek karo aku. Ben rapopo wong kalone lemayang apik. Dinyak rapopo le, sing penting aku Amin. ketok jak ya. Nggih. Arep ming kon ngobong menyan. Ah, apal pisan gantian. Monggo. Nggih, ada podang kuning, Nggih. ada gubuk asmara, ada ojo dibanding-bandingke. Ada tiwul Gunung Kidul. Gunung Kidul. Ana Nyidam Sari. Nyidam Sari nggih wonten. Gubuk asmara? Gubuk asmara. Oke. Gubuk asmara. Monggo ingkang badhe minggah pareng. Lah napa ken minggat? Malah patune mengentuk saweran. Ya ming tak kok nyanyi nggih. Ah. Lho mau ngidola kok naming heh? Oh, mengidola tok to? Heeh. Akeh. Loh. Nggih. Tetel. Oh, nggih. Ya. Hai. Dipanggil itu. Piye? Oh, nggih. Heh? Oh, nggih. Matur nuwun, nggih. Nggih. Nah, Waduh. Alhamdulillah. Siapa lagi? Siapa lagi? jebul tenan tante-tante. Oh, Dewi dhewe nyanyi. Bu Alhamdulillah. Pras nyanyi dhewe liyane istirahat. ya ngene iki wong tua bejo le. Lah Ojo jenenge tante-tante kok ya. Nah, arep tua ning laris manis-manis. Heeh. Nyenengake. Ora apa-apa ben laris. Ah nggih. Kene to iki. Wah, oleh sawer malah nangis aku. Pak kula nangis ati lupa. Heh? Heh? Oh, pribadi aja nesu lho, Wan. Pribadi. Kayak krungu dhewe. Heh? Pribadi. Heh? Oh, wis oleh wis. Rasa padu ning kene. Mengko ning ngisor, nggih. Napa niki, Mbak? Gawake apa? Mintae napa? Gubuk asmara? Nggih. Nggih, gubuk asmara. Bawa ora?
Ayo bawa no. Apa pisanan? 200 bawa. Nyingkar nyingkur. Wah. Lere. Ojo serik kowe, Ban. Oh. Oh nggih, aduh wis ben ra apa-apa. Tambah 50 kok. Loh, tambah 150. Nggih, matur nuwun. Nggih. Idola. Nggih, nggih. Idola niku nyawer. Nggih. Heh? Ya mau nek salto. Moh, kowe wae kono tak tambahi 50 ning salto. Ya dibalekke nek karo Tante Prastiwi. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsem yen kek mutan. Elok tenan. Apane? Suarane. Makane kuwi aja nyek nek karo aku. Ya Tuwa ke ora. lho. Tuwa ke sing seksi. Ojo. Wis kaya ontung. Lemu enek tenan sia-sia tenan karo aku. Kok gak ngimpi karo aku. Wis ora. Wah, sowan. Ngene lho. Mendem sik. Kok nak Ben ketok ayu ngono ta. Heeh.